Halah. Wes, wes, wes. Ayo disiapke, ngarep siapke. Ayo sing nyiapake, sing apik. Ayo. Sing bener dibenerake. Yop, dek. Jam depan, dek. Jam depan, dek. Ora krungu. Tegap, dek. Pak, pak, pak. Bapak. Kalangan main. Ah!
Lungan. Saya kasih lagu Tan Lingkong. Tan Lingkong, tali tali wong kong. Dijotor kancane. Piye rasane dijotor kancane tau kene. Mulane nek seragam sing kompak dak dijotos. Kapomu kuwi? Le. Aku duwe kanca jenenge mau ngomong nek pengen wis kesel, malah jadi main sing lempuru. Karepe piye? Mau aja main, dimainke sing lempuru. Caturu. Angombe. Ayo.
dipumpasi gulai ke bi ayo dipumpasi apa harap lagu-lagu si ya mau gulai sing gebas gudel karena percaya dekem bang apa kue niatnya nang kene didangan ngeramekke nggon Pak Toto ora meng dekem wae. Ayo golek sing mau bae iki. Biasane sing rada ayo-ayo kok gembosan iki. Ayo sal-sal ayo. Ayo. Aku duwe kanca jenenge Cipel. Nak mau buat kue tidak ikhlas gembor di seta titi tempel. Masa gimana sedih gembor mana? West main dolaran sih sing pikir. Pale-palean Mas Bugel karo percil ke biye karo bi. Sing penting ini. Sampeyan Mas Bugel karo Mas Percil utawi pas coglok ya. Kaya muga-muga awe dhewe do main bengi iki. Alhamdulillah mau udan diparingi terang. Ta? Ya muga-muga kajati Mbak Toto utawi Mbak Usak keluarga. Pak Toto, liru pelatihan kok. Ya, tur ngantene muga-muga dadi ngantan sing sakinah mawadah warah malumah. Ya. Iki wis jam pira lek arep bali pemengko? Ya nyanyi meneh. Ning nek musik ya ada kok cewek sing joget sing rada matu karo goyang ngono. Yo. De. Sing arep sing nang tengah saka loro. Masa kita mulu-mulan tabrak motor mati papat. Kentenan. Bugel karo cogroke kon jagong sik. Dengko kentenan. Sak arepmu jogetan apa nek di pompa sik. Ayo kepriye? Aka priye? Oke.
Wah, nek kuwi kabotahan. Wis makili Mbak Era wis diwakili karo Mbak Era iki geget. Nek ngantene iki mungkin ya mau sedina dipanjenengan kene nek ya mungkin saya istirahat terus pancen pengantin baru ki biasane kumpul dok mimpi nang jaba dadi rene dulu. Ye, ajak ke mana? Ya bisa. Lagunya apa? Ini aja sing gala-gala. Oh ya Mbak, jentik-jentik. Tahu gle. Awang gak gle kok gle tak? Apa nak gle gle tak kok? Apamu? Kending gondorio gandrung manuk eopo kita ayo ayo tapi tahu kita nanti ayo Aceng Gelek paling adek mana gantung kondor. Orang wani dedet tak idang saka kene. Ayo, amak jentit, ajeng elek. Jentit, ajeng elek. Kita la jentit, jentit la jentit, jentit. Mosok jentit to jengking. Ajeng elek. Paling adek mana kening gondorio gandrung manuk eopo mano mano nori bento ani bide pari ayo konco konco dati doyan gati ora ora gleda. Ana tau gle. Dadi kuping apa ora? Tau ge kok gletak. Delok kupinge. Walah, hemper kok ngene. Ayo dipumo. Lek seluku batok. Dugrai sing gedang-gedang. Ayo bawa tekat-tekat. 1, 2, 3. Sangkar sing ketok kempes, opo liru madang. Ayo, mbo. Ayo. Sing kumbak. Sloko, sloko. Terus tak sesok ngono kuwi. Iki jane ngantuk wae priye. Ala piye nak ngono kuwi? Iki padang kepala gak aran ngombe do rasake sik. Sing dadi mentel medandeng, sing ngono ben rasake. Ayo, piye rasane? Amat cendek.
di Ngapura aku lagi Ngapura udah ngelak tanggung biji kadek udah dirasaki iya beres Tri wis kesel apa durung? Wis kesel apa durung? Amat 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 jendit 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 ala jendit jendit la jendit jendit ala jendit jendit ala jendit jendit ala amat jendit lo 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 kasih lagu perjuangan oleh penyebut Bapak Wah mana si mana anak kami sayang.